Bu tiyang sepuh sedaya kula sedaya ingkang tansah kulminaken alhamdulillah summa alhamdulillah kala sapanjenengan tasih dipun takdir malih makempal wonten mriki majelis inggih punika dalam rangka nambahi ibadah dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika adalah suatu kesempatan yang istimewa. Napa malih kesempatan menika ngaos wonten ten lebeti wulan Ramadan. Ini adalah merupakan kesempatan yang tidak bisa kita sia-siakan dan kita pergunakan dengan sebaik mungkin. Bapak Ibu ingkang minulya niki tasih ngelanjutaken tentang masalah napa hikmahipun siyam Ramadan. Hikmahipun poso. Di antara hikmah poso niku wa wiqayatul jawarihi lan perlindungan anggota lahir minasyahawati saking pira-pira syahwat. Dados tiyang niku menawi sampun poso niku maka kalih Allah akan dilindunginya saking syahwat-syahwat ingkang sifatipun syahwat ingkang awon. Terus kenapa masalahnya? Karena kalau ini sampun dijelasaken tiyang menawi poso niku tentunya napa niku kegiatannya akan kirang. Nafsunya itu akan berkurang. Selain itu karena tiang ibadah menika adalah berbagai tiang poso niku ibadah, maka otomatis kalau Allah akan dilindungi dari syahwat-syahwat kersa-kersa ingkang boten sae. Wa wiqayatul ukuli lan perlindungan pira-pira akal, perlindungan milal afkari saking pira-pira pikiran, minasyubuhati saking pira-pira perkara kang serupa kang ora jelas. Malih diantaranya hikmane poso niku akal kita akan dilindungi oleh Allah, dilindungi minal afkari saking pira-pira pirikan minasubhati ingkang boten jelas. Niku pun gawane. Napa masalahipun tiyang niku dalam keadaan puasa niku berarti dalam lindungan Allah, dalam posisi taat maring ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah sinten tiyang niku dalam masalah perlindungan Allah, dalam pengeraksane Allah, maka otomatis pikiran kita juga akan tertata. Boten hanya puasa mawon, misalipun tiyang niku menawi daimul wudu, ngelangking wudu. Karena wudu niku adalah merupakan salah satu nur dari Allah Subhanahu wa taala. Napa kok nur? Karena wudu niku ibadah inggih punika thaharah. Maka apabila orang niku dalam keadaan wudu niku pasti akan berbeda kondisi pemikirannya, kondisi kejiwaannya dengan orang yang tidak wudu. Napa masalahe? Wudu niku dalam keadaan proteksi, dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula kalih panjenengan misale ketika bepergian, maka niku di antara wudu. Dados selain kula kalih panjenengan secara zahir ngelindungi kepala menika, sirah menika kalih helm, ngelindungi awak kalih jaket, di antara juga melindungi keselamatan kita niku nggih kalih wudu. Insyaallah dipun paring selamat kalih Allah Subhanahu wa taala. Wa wiqayatil qulubi lan jaga pira-pira hati minal wasawisi saking pira-pira pengeridune setan wal aghyari saliyane Allah. Selajengipun inggih punika daripada hikmah poso niku adalah wiqayatul qulub, terjaganya atau dijaganya hati minal wawasifi minal wasawisi wal aghyar saking godhone setan. Terus yang menawi poso niku setan niku adalah niku mboten saged godha, tidak bisa menjangkau terhadap kita, tidak bisa mempermainkan hati kita.
Jadi mulai dipun sanjangaken bahwa ketika bulan Ramadan niku napa inggih punika setan-setan niku dipun belenggu kali Allah Subhanahu wa taala. Nggih maksudnya karena selain bibarkati syahri Ramadan, karena orang niku dalam keadaan puasa. Artinya juga bisa dimaknai meskipun setan niku misalipun niku bebas tapi tidak bisa menjangkau terhadap hati kita. Mboten saged gudha kalau kula kali panjenengan. Karena di dalam hati kita niku ada 4 unsur. Jadi untuk unsur syaitani, enten unsur nafsu, enten unsur niku mulki, enten unsur niku adalah qalbun atau hati nurani. Dados perkawis ingkang awon pendorong kita melakukan maksiat menika wonten sumbere wonten kali, wonten saking jawi eksternal inggih menika kudone setan, nomor kali saking lebet mbak niku hawa nafsu. Niku wonten bedane antara kudone hawa nafsu kali kudone setan. Latan mriki dikatakan bahwasanya tiang niku menawi dalam keadaan puasa niku adalah wa wiqayatil qulubi minal waswasi wal aghyari, akan dijaga hatinya daripada was-was kudone setan atau selainnya setan. Kama saya tadihu ba'du dzalika insyaallah taala, yang mana nanti di belakang insyaallah akan dijelaskan masalah bagaimana perlindungan Allah terhadap orang yang berpuasa. Wa mimma lan iku setengah saking keterangan yadzulu kan nuduhaken napa ma nuduhaken ala fardhatis siyami ngatasi wajib puasa lada jami syara'i ing dalem mersani sekabehane syariat al ilahiyati kang bangsa pangeranan al hadisu utawi hadis. Menawi kala wingi sampun dijelaskan bahwasanya dalil diwajibkannya puasa itu satu berdasarkan Al-Qur'an inggih punika a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan puasa atas kalian semua sebagaimana diwajibkan pada umat-umat sebelummu, tiada lain tujuannya adalah la'allakum tattaqun, supaya kalian mencapai derajat takwa. Karena apa? Karena puasa niku titian ondo menuju takwa. Napa kok menuju takwa? Karena ibadah niku sing mboten saged ditingali niku adalah poso, kan ngeten nggih. Menawi kula kalih panjenengan sakniki pamer salat saged mboten? Saged. Salat teng ngajeng tiyang. Kula kalih panjenengan misalipun pamer masalah maos Quran saged mboten? Saged. Maos teng ngajeng tiyang. Speakere dibanterne kan saged. Namun hanya satu diantaranya ibadah sing mboten saged dipameraken niku napa? Nggih poso niku. Ya napa mamer poso niku? Aku saiki poso. Nggih lek poso lek mboten. Meskipun wau sarapan nggih mboten semerap. Zikir nggih ngeten. Kan nggih saged di pamer-pamer zikir dibuanter-banterno dan lain sebagainya. Tapi khusus poso niku mboten saged dipameraken nggih. Karena sifatnya itu mboten ketinggal, ibadah ingkang mboten ketinggal. Sing semerap kula kalih panjenengan poso sinten? Namung kalih kula apa? Kita kiambak masing-masing dan Allah kan ngeten nah. Misalnya tiyang niku misale gayane saniki poso, nggih sinten semerap wau jam 11 marung kan ngeten. Sinten semerap wau mantun dohor niku ngopi kan mboten semerap. Karena ibadah puasa itu hanya bisa diketahui setunggal kali sing nglakoni, nomor kali Allah. Makanya Allah dawuh wonten Al-Qur'an la'allakum tattaqun, bahwasanya poso niku adalah tangga menuju takwa. Takwa niku napa artine? Wedi dhateng Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan apa yang diperintahkan, meninggalkan apa yang dilarang. Lah, termasuk bukti takwa niku yang konkret niku nggih poso niku. Napa? Karena mboten wonten semar tarwane poso niku namun iman.
Menawi mboten iman sinten Semar, aja sampe tanggane. Garwane lho mboten kira semerap lek mboten poso sinten. Iya, ngeten nggih. Lah niku lho, nggih. Pun. Lah selanjutnya inggih punika hadis alladzi kang rawahu kang nyeritaken ing alladzi sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi Anil Haris diriwayataken saking Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe Kanjeng Nabi innallaha temen sutune Allah tabaraka wa taala iku amara perintah sapa Allah Yahya ing Nabi Yahya bin Zakaria alaihi salam perintah bi khamsi kalimatin kelawan 5 pira-pira kalimat. Perintah ayyamala yen to nglakoni sapa Nabi Yahya biha kelawan khamsun wa ya'muru lan perintah sapa Nabi Yahya Bani Israil ing Bani Israil ayyamalu yen to ngamal sapa Bani Israil biha kelawan khamsah. Daton niku dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi dawuh bahwasannya Allah niku perintah dateng Nabi Yahya. Nabi Yahya niku putrane Nabi Zakaria. Cara ten Kristen niku Yahya yang sang pembaptis. Napa kok disebut gitu? Karena Nabi Yahya niku dados nabi mulai tasih alit. Melalui nabi-nabi lintu diangkat nabi umur ratusan tahun. Tapi Nabi Yahya niku mulai alit sampun dadi sampun dados nabi. Tadi kenabiane Nabi Yahya niku mulai alit niku sampun dados nabi putrane Nabi Zakaria. Lah Nabi Yahya niku kali Allah diperintah perkawis 5 yang mana perkawis 5 niku ada diperintah oleh Allah untuk dikerjakan Nabi Yahya. Bukan hanya Nabi Yahya kemawon, namun juga diperintahkan kepada umatnya inggih menika Bani Israil untuk juga melaksanakan perkawis 5 wau niku gangsal wau niku. Akhiripun Allah ketika perintah terhadap Nabi Yahya untuk melakukan perkara 5, bahkan bukan hanya Nabi Yahya saja yang diperintahkan untuk mengerjakan perkara 5, nggih termasuk umatipun inggih Bani Israil. Akhiripun fajama'a maka nuli ngumpulaken sapa Nabi Yahya ngumpulaken annasa ing menungso fi Baitul Maqdis ing dalem Baitul Maqdis. Akhirnya setelah ada perintah saking Allah Subhanahu wa taala, Nabi Yahya niku mengumpulkan pada Baitul Maqdis ingkang sakniki tasih wonten nggih. Dados menawi jenengan ten TV lah sing kubai kuning niku sanes Baitul Maqdis niku namine Masjid Umar. Nggih. Lah Baitul Maqdis niku sing kubai kathah niku sing warnane ijo napa abu-abu niku. Sing kala wingi pas pada Ramadan dipel ini kan kathah ten YouTube niku adalah Baitul Maqdis wonten Palestina ingkang damel rebutan tiang Yahudi kali tiang Islam. Lah termasuk Baitul Maqdis itu termasuk adalah kota suci ketiga umat Islam. Nomor setunggal inggih Mekah, Masjidil Haram, nomor kalih inggih menika Masjid Nabawi, nomor 3 Baitul Maqdis atau Baitul Muqaddas wonten ten Palestina ingkang saniki mulai rumiyin sampai saniki dados konflik antara Israel dengan Palestina. Lah ten mriku wonten namine tembok ratapan yang diyakini oleh orang Yahudi niku termasuk satu-satunya sisa daripada bekas kerajaan Nabi Sulaiman. Dan juga menjadi kota suci bagi Nasrani karena di situ diyakini di situ tempat lahirnya Nabi Isa. Sing Islam ngeten Baitul Maqdis itu termasuk kota suci kita. Kenapa? Karena Baitul Maqdis tersebut adalah titik tumpunya Rasulullah menuju langit untuk mendapat wahyu perintah sholat. Subhanalladzi asra bi 'abdi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Lah ten sandinge masjid niku wonten watu. Lah watu niku termat napa?
tinggal landase. Dadi setate Kanjeng Nabi niku munggah kalih buruk wonten ten napa niku ten langit menika niku ten watu menika. Sahara niku. Lah ten watu niku kalih Sayyidina Umar niku dibangun masjid ingkang kubah kuning niku makanya disebut niku napa Masjid Umar. Meskipun terkadang dikelabui oleh media, oleh oleh orang Yahudi seakan-akan Baitul Maqdis niku padahal tidak wonten ten sandingi. Pun, lah niku adalah suatu hal yang sangat istimewa. Akhirun fajama'an nasa fi Baitul Maqdis, ketika Nabi Yahya niku akan mendapatkan perintah saking Allah, akhiripun Nabi Yahya niku ngumpulaken menungso, ngumpulaken umat inggih menika umat Bani Israel untuk berkumpul ten Baitul Maqdis. Kan sangat bersejarah nggih. Niku tempatipun di antara tempatipun Nabi Yahya berdakwah. Famtala moko dadi kebak apa al masjidu masjid wa qa'adu lan padha lungguh sapa Bani Israil ala surafi ing ngatasé pira-pira teras panggonane masjid. Akhirnya setelah dikumpulkan oleh Nabi Yahya, akhirnya masjid itu kebak, masjid ombone sakmenten niku kebak. Bukan hanya itu saja, wa qa'adu ala suraf, dan juga Bani Israil niku ngebaki terhadap teras wonten ten Baitul Maqdis. Jenengan bayangkan mawon sakniki masjidnya tasih wonten terase tasih wonten, tidak ada perubahan. Niku rimin diantara pernah ditempati oleh sinten Nabi Yahya untuk mengumpulkan umatnya untuk menerima 5 perkara, 5 perintah saking Allah Subhanahu wa taala. Termasuk Baitul Maqdis atau Baitul Muqaddas niku adalah pernah ditempati oleh Rasulullah untuk ngimami seluruh nabi. Terus rumiyin niku saderengipun Kanjeng Nabi niku munggah wonten ten Sidratul Muntaha ten langit, Kanjeng Nabi niku salat berjamaah kalih para nabi, mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa niku makmum datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salate ten pundi inggih menika ten Baitul Muqaddas ingkang sak menika niku diperebutkan. Mulane meskipun Islam nggih sangat memperebutkan niku karena itu tempat yang sejarah, adalah merupakan titik awal kita bisa menerima wahyu inggih menika wahyu wajibun salat 5 waktu. Niku Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis. Nah, nggih. Faqala maka nuli ngendika sapa Nabi Yahya. Akhire sedeng wis kumpul sedanten, umat-umat kumpul ten masjid kebak ten teras bak. Akhire Nabi Yahya niku dawuh wonten ten mimbar. Dan Nabi Yahya pripun? Innallaha temen sutune Allah iku amara perintah sapa Allah ni ing ingsun bi khamsi kalimatin kelawan 5 pira-pira kalimat an a'mala yen to ngamal sapa ingsun biha kelawan khamsah wa an amurakum lan yen to perintah sapa ingsun kum ing sira kabeh Bani Israil anta malu yen to ngamal sapa sira kabeh bihinna kelawan gangsal. Akhir Nabi Yahya niku wonten ten mimbar dawuh ngeten, innallaha ta'ala amaroni bi khamsi kalimatin. Allah sesungguhnya Allah telah memerintahkan padaku, memerintahkan 5 tugas 5 kalimat. Yang mana 5 kalimat itu diperintahkan an a'mala biha untuk saya kerjakan, wa an amurakum dan juga Allah memerintahkan pada diriku untuk memerintahkan kalian semua ayyamalu bihinna untuk mengerjakan perkara 5 itu. Wah, ngeten nggih. Wonten turun wahyu niku langsung diturunaken. Lha iki aku le wahyu langsung disampaikan. Napa? Karena napa niku nabi niku enggak ada sifat wajib, di antara adalah at-tabligh, harus menyampaikan. Jadi napa-napa ingkang dipun perintah kali Allah untuk disampaikan itu pasti dengan Nabi langsung disampaikan karena niku sifat wajib bagi Nabi dan Rasul. Napa gangsal niku?
Awaluhunna utawi kawitane khamsah iku anta budu yen to nyembah sapa sira kabeh Allah ing Allah. Wala tusriku lan aja nyukutuaken sapa sira kabeh bihi kelawan Allah sayan ing suwiji-wiji. Wa inna masalaman lan temen setune padane wong asraka kang nyukutuaken sapa man billahi kelawan Allah iku kamasali rajulin padane wong lanang istaro kang tuku sapa wong lanang abdan ing kawula min khalisi malihi saking murnine pondone rajul bidahabin kelawan mas awarakin uta perak. Lho mantun ngeten faqala maka nuli ngucap sapa abdun hadhihi utawi ikilah dar iku dari omah ingsun wa hadhihi utawi ikilah amal iku amali amal ingsun fa'mal moko agawe sapa sira wa adilan nekanono sapa sira ilayya maring ingsun fakana moko ana sapa abad iku ya'malu kerja sapa abad wa yu'addi lan bayar sapa abad ila ghairi sayyidihi maring liyane sayyidi abad fa ayyukum yarda moko endi-endi utawi sira kabeh iku yarda ridho sapa ayun ayyakuna ing yen to ana sapa abdu kaulane ayun iku kadzalika kaya mengkono. Nomor setunggal perintahipun Allah ingkune anta budullah wala tusriku bi syai'a. Kabeh sampean niku kudu nyembah nang Allah, gak oleh nyembah liyane Allah. Niku pesan pertama wonten sing disampaikan kali Nabi Yahya. Wala tusriku bi syai'an, jangan sampai menyekutukan sesuatu apapun terhadap Allah. Nomor setunggal Allah. Bahwa wa anna masalaman asyraka billahi ka masalah rajulin istara terang gitu. Oh nggih. Niki nomor setunggal pinjing nggih insyaallah iki dipun paringi kali Allah Subhanahu wa taala kesempatan dan waktu untuk bisa mengulas perintah-perintah Allah melalui Nabi ya mungkin cukup nika saking kaula. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.